Lur, hati-hati lur. COD tapi kita nggak merasa COD. Alamat sama, bener, nama bener. Ternyata isine, nah iki kayu, ono model casing. Regane 69. Hati-hati lur ya. Ini iki modus-modus ngene iki. Supaya sing liyane gak kena. Dadi lek ana COD saiki dibuka ae, sapa ae. Dadi supaya gak kena. Wis ngene ae lho. Perlu hati. Lur, hati-hati lur. COD tapi kita nggak merasa COD. Alamat sama, bener, nama bener. Ternyata isine, nah iki kayu, ono model casing. Regane 69. Hati-hati lur ya. Ini iki modus-modus ngene iki. Supaya sing liyane gak kena. Dadi lek ana COD saiki dibuka ae, sapa ae. Dadi supaya gak kena. Wis ngene ae lho. Perlu hati-hati.